Oke guys, kembali lagi di channel Irma Safitri. Kembali lagi bersama Mas Fiski. Wih, Mas Fiski ini barungan apa Mas? Warna apa ini? Wah, warna hijau. Terus ada Mas Hanif. Mas Hanif memakai barungan yuk. Terus ada Mas Riko. Mas Riko memakai barungan kodok apa? Kodok ngorek. Terus ada Mas Rama. Mas Rama memakai barungan singa kecil. Ada Mas Reksa. Mas Reksa pacarnya sopo. Mas Reksa memakai barungan Kotmui. Oh. Terus ada Dek Jihun. Dek Jihun memakai barungan. Wah, barungan macan. Emang Jihun kuat? Keren. Oh iya hitam. Ada Mas Abdul. Mas Abdul memakai barungan. Kamu nanya. Pakai buntut macan. Ada Mas Iqbal. Mas Iqbal memakai barungan Jenggotan. Wih, barungan jenggotan. Ya saiki Mas Iqbal karo Dek Jihun. Salahnya berisik. Aku cek. Dene apa tak disikno? Ayo, pakai bal. 40 menit bal. 4 sehat 5 sekarat. Iya mau ngane li mlebu konten iki. Abdul, lho. Kancane kok sodi koyoke ngono. Nggih. Ayo Dek Jihun. Dek Jihun. Wih, barungan hitam. Adikmu gelem ya dicaplok. Adikmu. Aki. Riko, sama. Ora Iqbal iki sak ana-ana lho. Ayo Fis, Rizky dicaplok Mas. Mas Iqbal Rizky caplok Mas. Yo Mas Iqbal karo Dek Jihun. Ya saiki Mas Reksa yo Mas karo Mas Abdul. Abdul mbregedul. Iqbal aja nek jero ta, Bel? Ayo Le. Piye to wi macane?
Jiun duduk. Wes ya Mas Reksa yo wes Mas. Yo sekarang Mas Fiski. Ayo Fis. Karo Riko. Gak usah ya, ada nih jatuh kok. Ayo Fis. Di sini tadi depannya Mbak Irma toh. Abdul bergedul nih. Motor. Kancamu itu Abdul. Mutong ngene. Ora-ora dul. Sakono wae. Bangsane para gandaro sewu. Sumingkira saka sak kenthaing papan panggonan kene. Pangertiyo yen bumi bakal kababat kadadekke dadi Kutaraja. Sumingkira saka sak kenthaing alas glagah wagike. Ayo. Wes ya Mas Riko duduk karo Mas Rizky. Ya Mas Zenip. Ayo karo Mas Rama. Tempatku ini udah lali aku udah. Mulai tempatmu anggur salah kayak. Ya Ma. Zenip. Duduk. Duduk, ayo duduk. Mas Rama. Yo wes yo Mas Rama karo Mas Zenip. Ayo Dek Jiun. Oke guys. Ayo toh Hun. Oke guys,